delok uang. Karena wong kaki ora tau delok wong adus ae. Aku didelok ae. Lulur Tiara. Delok. Wabarakatuh, balik mana dulur, balik mana karo Bandung. Nah iki saiki iki jam siji langkung tigang doso. Bandung arep eksekusi bong sing tak tompral wingi. Nah ceritane iki wingi arep tak masak lur, kesoren ora sido. Lah saiki arep ayo tak masak ngono lur. Iki lho, ayo dieksekusi bungi iki. Nah, epo iki akeh lu guteng ini iki. Singgarai ki, lu guting ini ki singgarai nang tangan celok celok kita ku. Lalu lagi yau diwonce ingin niki, kok ben lu guting ki hilang nganti resi ngono kae. Nah, turun yau aku ki wes matur pun tenan dulu, lur wes disupport didongak nih. Iki wes seneng tenan lu, wes apa mana nangurade disekip iklan nih ngono kok. Wes tambah seneng tenan wes. Jan beno nang iso mari rampung. Wes. Sapa lo sing arep jangan bungi iki engko daftar ndang. Ngono ya, mulai tambah cilik lah. Lah, anjene iya lagi iki sik ana lo gute, Mas. Nek ora dijukuk ngene iki yo piye? Yo ngene jenenge jangan bungki. Tuh. Ngene lur, yo lur yo. Lah ngene yo lur, masa enggak kira ngerti lur. Jari ini kok tambah cilik jari. Lah jane gak dijukuk ngene iki njuk piye? Nah, ngene. Nah. Ini terus selanjutnya sampai lanjut kok piye to, Mas? Tuh. Iki kan sik ono ireng-ireng iku kuwi. Lugut jenenge. Nah. Dimasak ro apa iki lho enak lur? Nyambe nggih monggo masalah apa lo ada di dalam uang ini kok melok Bandung masak nang kayu yo ini dimasak nang kayu bae lur kok lur rasa masak nang mbak nem aku masak nang kene maren yo masak nang kene mau dulu uang nang buang kok wes nah wes lo kan wis ayu. Yo ngene iki jenenge jangan bung, Mas. Kok nane bungi gak oleh dicupuk iki terus nyuk piye to, Bos? Yo. Rampung kan situ. Jan. Iki sawangan ning ngene iki. Enak iki lur, anti badai iki. Sing sering-sering mangan ngene iki enak. Kena iki ketebeng meni. Dadi gedek. Ya ngalam Gusti. Dulurku kabeh kira seneng aku sampean. Kabeh iki padha muni Bandung. Ora tak skip iklane. Ngono. Bu Ayu, girangku setengah mati. Iya, jadi skip. Ih, tenan anake. Jan wis. Pokoke Bandung iki ora di skip iklane ku seneng. Gak dubila senenge pokoke. Bam, kono kurini yo. Dulur, si Kebam. Halo, dulur. Pulang ta, lur. Awakku kebek lugut. Yo, teng celekit. Rasane. Ngene iki carane ngilangi lugut iku. Nggih rambut. Wes bah, rasa direken. Nah. Terang, wes mari. Ala loro. Iki engko ayo dimasak karo godhong sup, nei tahu, nei tempe, mari ngono digawe nyuguhi Pak Tukang. Tukang engko ngene. Wala, meneh wis dikek mangan jangan bong. Ora apa-apa Pak Tukang, bong iki marane kuat tenan lho. Iki nek jangan bong ini kira kuat iki kena-kena nggo.
nyonggo sikil iki mentralinu. Jangan pring. Jangan pring. Tuh. Ora usah lembut-lembut. Ini wae. Tuh, bolong. Iyalah lur, ya Allah. Banu iki sampe kentekan omong. Suarane serak. Tuh. Oh, nggih konten rapet tok, konten nyocot wae. Panjene pegaweane dodol omong kak yo. Ngene. Kate nglawak kelawan nang ngene TV yo gak payu. Kalah mbek Mbak Nunu. Sik ta, Mbak Nunu iki meneh jawabku tak kongkon pensiun dhisik ngono lho. Tak aku sing maju. Kira-kira gak ya tambah dibragali wong. Ya lah lur lur. Mbuka. Awakku ting cokit di lo. Tak silih rambutku ah, yang ilang. Rambutku kan lagi nyocok-nyocok. Nah iya. Apa nih wong iki lo nyocok-nyocok nih kelambinnya barang gitu. Aku ngerti tanganku langsung tak kayak rambutku hilang. Lek rambutku semen kan dawa. Oke mas, tuh kelambi-kelambi ini sih gak rai. Engkau sih tak benar ini sih ya lo. Engkau mari iki nang tak atus di sih. Engkau mari atus. Ayo nyumet tungku. Nah, sing wingi sing aku tuku wingi lho lur. Engko ayo disumet. Kayune iki sajake wis garing paling. Wis kena. Ora kena engko yo. Oh, golek sing pinggir kono kuwi bae kan. Garing ora apa-apa. Nah, ini iki dicepak-cepak nih sik. Sisuk wis ora tuku janganan. Ngene iki lho rek, enake urip ning desa. Janganan arep dinggo sisuk. Saiki wis dipikir ora satuku karek ndongkel. Wis kena nggo janganan. Kasarane ora ndi dhuwit kae tuku tempe-tempe 2000. Digolekne terong ning sawah kae mbora melok nandur pokoke digasak. Mule-mule dibragali tanggoe. Lur dulurku, suaraku entek maneh. Iki lho lapo, mari tanggapan ning endi bareng ki Yuan ki? Semar nyinden nandi? Lah kok nyinden ra payu wingi melok kangsur ngraji ya didukno tengah embong. Ya Allah, gak kuat rasanya awakku gatelan kabeh. Ndelokno wong riwari-wiri kae lho, nyawang aku wae. Arep tak jak rene tak kon metu libung iki lho karepku iki. Kok disawang. Iki lapo iku pinggir sekali. Dadi niki kayak lho lapo ngono. Lah kok lek takon ya tak jawab lho Mas ngene. Lapo sampean niku Mbak kok manuni nang kono? Ha iya Mbak karang aku yo gurung doma lah kaya urung dadi. Yo nang pinggir kali wae. Iki ngarepe oma iki lur, opas. Alhamdulillah lur, golur. Omaku sampe sak mono. Wis cara ngono ki wis lumayan lah. Kayak iki pondasine wis arep rampung, ya Mas ya. Wis arep rampung, wis tutuk tengah-tengah. Wis garap tengah kayak iki. Nek gendenge mono wis bar karek pinggire lur. Pinggire iki mbosik. Angmen iki pancene seneng ajar menungso. Kon madhep rene jare beklet. Kon madhep rene. Engko madhep rene jarene jembret, madhep rene wis sembuh sak karep-karepe kono. Kok jengkel aku ngrasakno. Iki lho, ngene iki rajangi sing ngene lho gak ditelenan. Karang yo maklum urung di omah, telenan yo gak duwe, sembarangan isik nduk kono. Telenan gak duwe. Arep ngiris kayu ngono kuwi yo. Ngono kuwi kok iki ne. Kira telenan. Bungi melok abang. alah ngrasakno kok jengkel aku iki. Wis ngene iki wae ben. Nah, lur wis mari iki. Mari ngene nang ayo nggodhok iki. Engko dilebokno kulkas. Menesuk dijangan. Tukone wak opo ya, wak pindang ya. Jangan rodhe wak pindang ya. Enak. Wis lur wis bar iki. Lho ben ya, gedhe-gedhe ngene iki wae ra apa-apa. Wis. Aku kuat tenan lur, tak wis dhisik aku. Wis tak wis dhisik gak telen tak umbae katok umbek abek kowe iki gak tau apa nyocok-nyocok wis aku mana kok ora yo lho yo iya sak datung iki banyak suwen kok yo lah mental-mental men. Kak lho, rapuh juga.
Kesandung. Si Lur. Aku piye esek. Ada seger. Seger. Alah. Kudu Elis tak sing seneng. Iya e. Iya e. Iki. Kurang pirang taun? 100 kali. Koso anu watu eneng kali jegur ning kedung. Karang wong kaki ora tau ndelok wong adus ae. Aku didelok ae. Lulur Tiara. Delok. Ki njuk piye kok kampul-kampul ngene iki? Eh, Banung ki semene gedhe niki to. Banung milih awake iso kampul-kampul. Lho, lho. Yo yo. Lemak tok. Ora padet iki berarti yo. Ora enak daginge apa yo? Penak. Wis adem. Wis gak gatel. Wis gak gatel tau kite. Gak gatel sakit. Cari dirasi nang sumur, semprot. Yo. Semprot. Sumur. Aku arep renang tekan kono kae wae lho. Tapi kok ora iso bali. Ambakane. Senang kemis. Biyen iki nang kene Banung iki nek omba-omba popok sembarangan iki. Wis ora ni wis yo Mas yo. Kersi gak lumutan yo Nisar yo. Ora ni sore gak ono lumut. Gak lumut yo. Eh yo. Loh. Ki yo lumune semene lho. Iso kambang to. Loh. Siki iki kene banyu mumbul-mumbul dhewe. Loh. Iki to. Loh. Iki awakku monggo tak julu kan mlaku tutuk kono kae. Iki gak kira kerem ngambang. Loh, loh. Buantre iso yo buantre. Lu. Trek, aku mundak katut kendang kok. Aku tak mentas. Mentas aja. Aduh. Ah. Koyok eling kudanil. Kudanil kayak mana mentas malah kue enak lho. Mek kok gregeng-gregeng. Wes gak ngreken. Ayo mentas. Didelok narik mulai sekolah rek. Di sawang batinin gek ono wong edan. Ono wong edan atus nang kali. Ono wong edan atus nang kali ngono paling yo. Alis bapak pura-pura gak ero ae. Yo lur yo, wis ayo melaku atus nang sumur. Cek ono wong nak tambahku aku tak gak ngeru, gak nyawang. Pura-pura anu. Padahal terus keblas ketok. Ora ketok. Wis ono wonge. Wis mari lur, wis tak kosoki kabeh. Saiki ayo bilasan nang sumur ben ra keroken. Ora gatel jane banyu apik kok. Mengko saking ae. Nek urung diresiki nang sumur ki urung lega. Urung mareng. Kudanil Amazon iki. Iki digowong kowe ya? Ya. Aku tak adus iki. Aku ganti lho. Sandung patok. Nomornya ada sekali ya. Wah, sekali. Ayo lagi nih. Sini angku. Ayo rek, aku mau sumur. Oh, jauh sumur gini. Dimasih Pak Tukang. Saru. Aku makane opo? Isin, jangan mung kejegur kalen. Ya njegur kalen aku. Nek nang kene iki rek, ndase kudu sing linyi. Eh linyi, sing liye. Paling ana wong liwat. Nggih. Engko nek sesuk aku kebacut ngene iki. Nggih. Jangan kalah kok ngene iki.
Keramasan ala Bandung ini ngene lho. Sak rai-rai ini keramas. Ini belum kali ta. Ini belum kali ta. Kok gak diajak teh? Kenter. Gak diajak. Alhamdulillah. Rasane urip sing mangdasku ngelu lor saiki waras yo panjang paling ngelu ki njaluk adus kali bek yo terus nganti le ngono yo oh ala yo jaman nek ngelu adus ning kali wis lego kae lur wong wis mari adus remok. Nah, segar. Seger. Pokoknya wis seger iki mau iki wis mari critane iki ngilang nendas ngelu. Ilang nendas ngelu. Wo, kate tibu ngantek. Ngilang ning ndas ngelu, ndasku iki wis waras. Sirah ora ndas nek ndas pitik. Sirahku mau ki ngelu rek tak pijuti ngene iki. Nganti anget mbok kene ngopo kok ngelu iki ya lur ya. Tapi saiki wis waras. Tak ngunjegur ning kalen, mengulang masa lalu yang dulu saya pernah ciblon mbek caci cilik-cilik ning kali. Ya wis ya dulur ya, Bandung iki pokok intine iki ya nedan rimo sanget kali sampean sedoyo. Pokoke Bandung iki wis intine iki ora disekip iklane ngono wae wis seneng matur suwun tenanan tekan tungkak sampe tekan bundunan. Oleh matur suwun tenanan iki dulur ora mengkur lanu tok lahir batin tenan. Ya wo ya wis tak dongakno dulur ya. Ayo donga dinunga. Bandung iki ta critane iki belajar ngomong kalem sakjane iki tapi ra iso. Mbose alon-alon. Ya sampean simak yo sik tak ngomong kalem-kalem. Ya wis ya lur ya, awak dhewe iki ayo donga dinunga, tak dongakno sampean kabeh seger waras kabeh, adoh blaine parko rezekine dan dimudahno segala macam urusane. Ya lur ya, semun uga Bandung iki ya dongakno ya lur ya, omahe ndang rampung ngono. Wis dong gak lur sing omah. Ora pantes. Dulur ya cukup sakmene kontene Bandung sepurane sing wake dulur ya ben ana klerak-klerune Bandung ngomong Bandung nyaluk sepura. Dadah. Assalamualaikum.